Wis menang. Nggih, sugeng dalu, Bapak. Inggih, sugeng dalu. Kok panjenengan kok salim rumiyin. Oh, ketoke mau wis salim ya, salim. Oh, nggih salim malih, Bapak. Aduh, Jan. Wah, ya nek isih enom ki tangale halus. Mila to, Bapak? Nggih. Nggih. Nembe sepisan menika nggih. Nembe sepindah menika kepanggih panjenengan. Biyen ketemu nalika semono panjenengan isih cilik banget. Oh, nggih. Pak Seno nak ora kleru biyen almarhum Bapak. nggih, ten Blitar napa ten Pundi nggih riyen nggih. Datang Blitar nate. Blitar. Terus datang Gresik Surabaya. Panjenengan kok nek ngundang kula kok Bapak? Lah pripun? Lah kuwi tak critani. Kedahe pripun? Almarhum Pak Seno kae Nggih. arepa umure tuwa kono kacek setahun ning secara alur kae pernahe ponakanku dadi nek nyebut aku muni Pak Lik. Oh. Mas Gading nak nyebut aku muni Mbah Geter. Mula panjenengan nek nyebut karo aku Simbah. Eyang. Oh, Eyang. Nggih. Nggih, Eyang. Grandfather. Grandfather together. Grandfather. Nggih, Bapak. Alhamdulillah sak menika sowan dateng desa pundi? Desa Jaten nggih. Trimanunggal. Oh, Tri kuwi telu, manunggal ki 1, 3. telu-telune ngatunggal. Oh. Telung desa dadi 3 desa jadi 1. Siji Nggih. Jaten, Jaten. kedua Manukan, sing kaping 3 Kunden. Niku kok rada-rada ngoten to namine, Pak? Kok rada piye? Jaten. Maksudku Manukan ki penduduke lanang kabeh ngono. Lah nggih lek kedahe ngoten. Ya ora ming jeneng kuwi ya. Ah nggih, Manukan kalih setunggale wau desa Kunden, Kunden. Wah nggih alhamdulillah dados tunggal tumplek-blek dateng mriki nggih Bapak. Wong nggih mriki menika nganu kok Mbak Khairul patut diatungi jempol. Wah nggih, istimewa luar biasa sekali. Wong nyatane kula lan panjenengan lan rencang-rencang sadurunge awak dhewe sowan nang kene. Wah, sing ngamong tamu ya wis padha samapta, tur ya busana Jawa kabeh. Leres sanget. Terus sing padha jagong ya padha rawuh, tur ya tertib kabeh lho. Nggih. Luar biasa sekali ini mbak-mbak peladennya juga pakai kebaya nggih Bapak. Nggih. Mas-masnya juga. Mas Sinoman. Nggih. Nggih ugi ngaturaken kagem Bapak Kepala Dusun. Pak Duko. Pak Duko. Pak Duko. Oh, Bapak Duko nggih sugeng dalu Bapak. Nggih. Pak Duko ki sing daleme mau dienggo transit mau ki daleme Pak Duko. Oh, wow nggih. Pak Franky juga Anggara. Nggih, masih muda Masih orangnya. muda. Nggih. Nggih, semoga buat Tri Manunggal. nggih manunggal desa menika nggih Bapak. Nggih. Metri Dusun. Mametri Dusun Mametri utawa Dusun. Merti Desa. Merti Desa. Dusun. Nggih, semoga sak bibare Merti Dusun sedaya warga masyarakatnya sehat selalu, panjang umur, barokah lancar rezekinipun, ora lokak ning malah kebak nggih Bapak. Amin. Tinebehna saking Senggala lan Rubeda. Jan, saiki wis pinter banget e. Mbiyen mongko Pripun? jan isih cilik. Saiki panjenengan kelas pira? Kelas tunggal SMA. SMA. Nggih. Wonten SMA 1 Puncu. Pucung niku daerah mana? Daerah Kediri. Oh, daerah Kediri Jawa Timur nggih. Nggih. Oh, kelas besok kuliah. Kuliah. Badhe wonten pundi? Rencana. Datang Jogja mriki Oh, pareng Jogja Bapak. mriki. Wah, nggih. nyenengke berarti sesuk insyaallah nggih, iso jenengan ketemu doakan meneh. mawon, nggih, Amin. Heeh. Yo caos panglipur iki pamulutan akeh banget no. Panjenengan iki di apa ki disuni supaya bawa dandang gula rukun Islam mengko tibake pepeling. Nggih. Nggih. Nggih, dandang gula nggih. Nggih. Dienggo lagu pambuka. Nano neno. Ben dinikmati suarane. Rukun Islam ing 5 iki. Wah, sacake Mbak Lintang Karo ki pancen yo laris tenan wong suarane nganti Nggih ngapunten rada Bapak. Ning panjenengan nganu kok tak atungi jempol.
saking senenge arep sowan ning Trimanunggal ki panjenengan le sowan mriki wae mruput esuk pun dugi mriki nggih. Sampun. Wah, nginep tengene Pak Jaroni wae nggih. Nggih, wau pagi sampun dateng dalemipun Bapak Jaroni nggih laras. Jan nyenengke. Ayo nok lanjut nok. Katindakna mring prasarama Neno aja nganti ditinggalke Neno rukun Islam pon niki sahadate kang angka siji kang kapindho salat dene kang ketelu yo iki kejaba layang-layang yo sing liwat WA yo akeh nok. Nggih. Dipinangkani mboko siji. nggih lewat HP wonten lewat Nggih. surat wonten Ya wis pokoke kudu diratani mengko. nggih Ya lanjut. Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ngibadah haji Nonano rukun Islam sampurna matur nuwun Mbak Lintang iki sadurunge diaturake lelagon tak macake WA-ne saka pepundenku saka sapa nggih saka panjenengane Pak Sabto Saroso ki anggota dewan iki mbiyen ya Lurah Sendang Sari kene. wah nggih Iki WA nderek wungon mirsani wayang mugi tansah kalis ing rubeda ngantos tancep kayon benjang. Amin. Nderek tumut mangawi bagya kagem warga Jaten Kunden Manukan mugi tansah pinaringan kabegjan lan kawilujengan ngapunten mboten saged nderek langsung mirsani nembe ngayahi jejiban negari. Nyuwun sinom nyamat kagem sedaya ingkang rawuh Pak Penewu, Mas Lurah lan sedaya kemawon saking Pak Sabto Saroso. Nggih, mangke dipun pinangkani monggo setunggal. nggih Monggo Mbak Lintang Kairo dilagokke pepiling monggo Mas. dielingke wis wancine padha nindakake ajan wis kumandhang wayahe sembahyang netepi wajib kawuhe pangeran salat dadi jaga ing agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna
digunakake dienggo buka rasa Nggih. karo dienggo lagu pembuka. Nggih, Bapak. Nah, lah niki panjenengan mumpung isih nang kene, aku wingi di WA karo admin Warga Laras Mas Nggih. Gun. Nek panjenengan jare arep ngersake duet karo Mas Gading. Oh, nggih. Lagune Sampai Inte. Sampai Inteng. Monggo Nggih, lagu- niki Mas Gading hafal napa mboten? Ah wingi wis WA karo aku mongso. Wingi wis WA karo aku rak dipasrahe karo Mas Gun. Nggih. Pak niki Lintang Kairo karo Mas Gading arep duet Sampai Inte kira-kira saged nulis notasine mboten beres mak tak tuliske notasine. Nggih. Ning gandeng lagu Sampai Inte kuwi lagu sing romantis. Nggih. Mas Gading karo panjenengan ya aja tido-tido mengko le nembang ya karo sing romantis, Nggih, siap. sing Pak. ekspresi. Ayo, Mas Upamane, Pripun? kaya Mas Gading, duh Inte. Terus sampean apa kok sampai ngene karo gandeng Kualik, Pak, niku, Oh, Pak. balik ya? Nggih. Ah, iya. Aku pancen seneng tak balik kok. Ya. Sampene dadi jalare pripun niku? Pak? Ayo Mas Gading, disebut yang disesak. Neng neng nong neng. Ayo Mas Gading, nyerak rene dijemput, Mbak. Ayo Mas Gading. Ayo dijemput. Kesini Mas Gading. Dijemput, digandeng. Ayo Mas Gading ya. Ayo Mas. Joget Mas. Iya, nyekel mic Mas Gading. Pokoke rasa isin-isin. Nggih, Mbak. Sapa ngerti pengedikane almarhum Bapak mbiyen lumusi. Nggih. Biyen nalika samono panjenengan ya isih cilik, biyen ya melu. Mbak Lintang Karo biyen ya melu. Sesuk nek ana rejaning jaman mbok menawa Lintang Karo sesuk iso dadi judune anakku barang mbok menawa lho. Mula kok njaluk lagu Sampai Inte. Nggih. Kudu Mas Gading iso ngimbangi lagu Sampai Inte iki romantis lho. Ya, Nek dikit-dikit digandeng aja, tangane ya Mas. manut. Heeh, lagunya Lah. dikit-dikit aja. Dikit-dikit kepiye? Ya maksudnya Aku ora nggak seneng usah- nek dikit-dikit. Lah senenge piye? Ora apa-apa. Iki lagu Sampai Inte iki lagu Cina. Le omong-omongan nek iso ya cara Cina. Ya ora kok ya. Pokoke sing romantis. Wong lagu niki tentang katresnan. Nah, Apa kowe tresno aku terus Gading mangsuli donya akhirat tresno. Ya. Aku lali ya, Mbah. Ora wong wingi tak bantuin ya nanti. nggih. Nanti liriknya tak bantuin Mas Gading Nggih. nyanyi ya. Nggih. wong kuwi nganti ana sing nyawer apa kuwi jenenge Mas Janu. Oh nggih niki wau. Kuwi Mbak dipendet, Mbak. Mbak Saking Lintang. saking Dibacakan. Ini untuk Ki Gading Pawukir dari Positif Fiber. Vibes. Apa? Oh vibes, tapi tulisannya R. kok. Ana meneh kuwi Ini saka juga sapa? Lintang Kairo untuk Lintang Kairo dari yang sama. Ini terima kasih ya. Semoga sehat selalu, lancar rezekinya. Selalu mensupport saya sama Mas Gading. Terima Amin. kasih. Nah, terus kuwi Iki untuk siapa? Dari siapa? untuk Ki Geter. Panjenengan ki diparingi Waduh, niki. waduh matur nuwun, matur nuwun. Terima kasih. Wah, apa iki? Wah, duit karo kopi kapal api. Wah, iki jenengan mboten ngantuk niku Au, seminggu. ya iki sing penting duwite tak jukuk, kopine mongso borong. Tak ngono. Nya, kopine nya, nya, nya. Ada lagi Bapak. Heeh. Oh ya terima Nggih, kasih. kesehatan niki, Mbak. Bukakno, Mas. Minta tolong. Sik, berapa? Kuwi untuk Ki Geter apa untuk Ki Gading kuwi? Heeh. Ya, Ayo didepke rono ben disut. pegang Mas. Ya. Oh, kualik Mas. Oh, ini. Semoga sukses dan rukun selalu Mas Gading, Mbak Lintang. Terima kasih Matur sembah nuwun. Lintang Pawukir fans. Wah, Lintang terima Pawukir kok. kasih.
Terus sik Itu niku apa Mas yang itu Mas? Yang ini untuk Ki Geter. kagem yoga. Wah. Ora ding ora, padha tulisane. Wah sama. Sami niki Ya, lho. buat Lintang Pawekir fans, Iya. terima kasih banyak. Iya. Semoga guyub rukun selalu ya. Terima Amin. kasih sudah mensupport Mas Gading dan Lintang. Terima kasih. Matur nuwun. Pokoke matur sembah nuwun. nuwun sangat. Ning ya jane sing maringi pilih kasih lho. Aku iki Lintang karo Gading abang-abang kok nggon aku biru iki wah Jan. Lah panjenengan gandengane sinten lho Pak? Aku ora ndek gandengan aku. Ayo. Kita berdua kan cocok ya Mas ya. Lagi. Yo. Iya. Sudah Ayo. jelas. Lagune ngene Mas. Sampai intai lho lagune. Gimana lagune? Dipraktekin coba Mbak Lintang anu. Prakteke. Tangane ngomong. Oh. Nah, terus Gading. Apa? Apa Intai? Kamu itu manggil aku nama Intai Oh, gitu loh. Intai toh? Heeh. Neng BA ki bingung aku, Mbak. Sing penting saire aja kesusule gandengan, saire. Udah aku main manut. Pripun lah iki Aku emang digandeng manut banget Mas Dan. Wah, aku ki manut kok wonge kok. Dikapak-kapake manut. Wingi wis tak kirimi linge ya kudu dipelajari kok. Apal ya? Apal Mas. Saya Ben karo wangi, dituntun Mas. Mbak. Mugi-mugi apal. Bukane iki lek nulis notasi ya mendadak, iki mau lagi tak fotokopi. Oh, nggih. Bukane saka saron dhuwur. Niki. Teng tong teng tak dun tan detang detang. Niki mboten kalem-kalem mawon, Bapak. Sing pertama Nggih. kalem dangdut ning dangdut tipis-tipis. Oh. Pamrih ben panjenengan ki romantis iso meresapi ngono lho. Oh, nggih, siap. Nggih. Ya, sampai ente bukane saron iki Mas nggih. Ning neng nang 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 ning nang alon sithik Mas, engko sing keloro sesek ora apa-apa. Yo, Nggih. sing romantis lho. Yo, sampai ente. Sik Mas, ini lho. Kandeng iki koyo Oh, aku kan Mas, Sik. Mas jenengan mboten dikirimi to, Mas? Kalih Ki Geter niki wau. wis tak kirimi ku sik Wah, tak terang jenengan dhisik karang yo dikirimi. maklum le gawe agi mau. Wah, nggih. Ini garape ngene ya. Ning nong ning gedang langsung nyaut tak ning neng neng tak terang tak dang dang den. Mas, endang. malah mencap-mencap. Kok ki piye to, Mas? Aku ya pengen romantis kok ya nang omah ra tau romantis kok. Oh, baca notasi to. Malah. Ayo buka saran Mas, yo. Hihi. Mas Gading. Dalem Dek Lintang. Mas Gading tahu nggak Apa? bedanya bintang sama lintang? Apa ya? Kalau bintang itu menyinari dunia. Oh. Kalau aku menyinari hatimu. Ayo Ya masuk. ampun. Apa kau terima kasih. Yo intai. Ika sampai tresna kundo yen mangkana sampai kau impe. Ayo mas kau Ya. Lali aku. Si
Ayo masuk. Aja kuwatir. Wis aku angkat tangan, Mbah. Mboten napa-napa, Bapak. Ayo wingi wis tak dadak lagunya. Ayo wingi wis tak kirimi linge. Oh. Tarane ajar ning omah bol. Nggak apa-apa, Mancing Mas kok malahan. Lah mancing karo ajar. Iya, Nggak serator apa-apa. golek iwak. Sesuk diapalke mergo iki nak panjenengan iso nyanyi karo Lintang karo jan pas banget ngene iki jane. Nggih. Heeh. Nggih. Lagunya yang duet Apa? aja, yang bisa aja. Ah, yang Mas. bisa Apa, yo? Lintang Yang bisa, Asmara yo? apa-apa? Apa ayang-ayang? Manut Apa langgam? derek. On derek. Nggih, derek. Melok bareng di Lintang Asmara ya. Nggih, derek. Ya, tinggo. Wah, aku mau manut. Yo. Angkat tangan aku, Mbah. Pun nggih, Mbah. Apa, Mas? Pamit riyen. Lho. Apa? Kowe engko sing mayang bareng sih. Joding. Lah ya, ki pripun to? Lah. Yo, Lintang Asmara ya. Nggih. Yo, monggo aja. Siapa toro ratri mongeleng manis ing ati aku bisa handuweni marang sang Tiasmu Rasa kangen kang liputi lintang bulan dadi saksi
Ayo senam yo senam. Kiri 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 kiri. Pantoro ratri ongeleng manis ing ati setiaku bisa duweni marang sang Hyang Laksmi. Rasa kangen anglimpati lidah bulan dadi saksi ubayani datang balenjani janji supaya bukti supaya bukti. Ayu tresnamu kinarya tamba susatro ning batinku. Wong bagus anteng rasa hatimu tresnaku tulus rening kalbu. Ngaruh banyu sakara rasaku ra bakal cerna. Senadyan nyawa oncat saka raga was tresna ora bisa dipisahna. Yen was tresna ora bisa dipisahna. Ya matur nuwun. Nah, nek iki apa iki Mas, lagune? aku panas banget. Oh, sebentar ya. Kamu kok nggak peka banget sama aku, kenapa? Dikipasi sik. Kok dikipasi wong iki keringetan kayak Iya, ngene iya, kok aku iya. dikipasi Ah. piye? Iya iya Nduk, kene Nduk. Aduh, aku capek banget. Ayo dilapi nggo tisu. Saiki sementara Kene, nggo tisu kene, garing. kene. sik. Gimana, Mas? Oh, Oh. aku ning kene kok. Oh ya kene. Iya. Pelan-pelan. Terima kasih. Alah alah, Jan. Terima kasih. Nggih. Purun mboten, Mbah? Ora. Oke, pun. Mboten. Ayo, saiki sementara tisu garing sik. Esuk Oh, terus nganggo tisu basah genti. Ayo kemringet kok yo. Nggih. Matur nuwun Mbak Lintang. Nggih, Karo Mas sami-sami. Gading. Nggih. Sementara Terima lenggah kasih, meneh Mas mengko Gading. jumen meneh mergo iki saka panitia ngersake supaya Pak Lurah munggah ning panggung sik. Oh, Oh nggih, siap. Karo mengko penjenengane Pak Ustad ya Pak Ustad Pak Sumiran nek ora kleru ya arep munggah panggung, arep nyumbang lagu. Ya. Oh nggih. Ayo, Nggih. pelok bareng Dik. Pelok 6. Mas Gading lenggah, Mbak Kairo lenggah, Pak Lurah Nggih, diaturi matur munggah. sembah nuwun. Ya, monggo Pak Lurah katuran minggah panggung. Aja ninggal aku trimo mbonceng. Monggo Pak Ustad. Oh, sajake ora sida rawuh, heeh. Oh, Pak Jarwo. Oh ya, ganti Pak Jarwo katuran minggah dibisik karo Pak Jarwo niku ndakne ditagih. Monggo Pak Jarwo katuran minggah den dadak kae mulo. Ayo, ayo Mbak Simut. Kaya
Pak Jarwo. Pak Jarwo ora ana ganti prayit. Pak Jarwo ora sida rawuh ganti Pak Joko Boyo. Ayo, Mbak Jogobaya. Kaya kupuk tansah telir sakutra makalan kinjeng kaya materi matur jajaran sentrani wajahnya koran bareng wae amen ora bedane. Wah iki di caosi mik. Wah, sugeng dalu. Sugeng dalu Pak Geter. Wah. Wah, Niki oleh sampur pripun niki kula kok nembe pindah niki kula nderek wonten wayang ngeten niki. Ning luar biasa lho Pak Lurah ya nom panjenengan ya isih timur. Wah, seneng ya rasane teratapan niki. Lah pripun? Pripun nek ngeten niki njuren wis. Wah, jan. Pripun niki? Pripun? Lah kira-kira sae kandel mboten? Wah, ya nderek bos e kula mangke tetep jaga adab ngeten iki mangke nek ngungkuli lurah menika dosa. Oh, ngoten nggih. Nggih, nggih. Dadi nek Pak Lurah 100 panjenengan 500 ngono Ya maksudnya. paling mboten nggih 2.000 mangke wonten. Wonten menika dompet 2.000-an wonten. Ah, nggih. Siro Lurah. Cekap mangke 2.000-an. Cekap nggih. Alhamdulillah. Nggih. Insyaallah. Nggih. Dadi nyumbang menapa? Wah nek Pak Lurah wis rondo kempling lho. Wah, yo napa niki nggih? Sakit rindu menawi Sakit rindu? siap. Oh, bisa. Nggih. Nyuwun dirincangi sinten? Mbak Anting mawon. Oh, Mbak Anting. Ayo Mbak Anting, sakit Sing rindu langkung- suwe ramuni lho iki. Langkung sepuh pun mboten nenten sakane Bu, sak dhuwure Bu Prastiwi. Sing nem mawon. Oh, sing enom. Wah, nggo Mbak Anting. Ayo Mbak Anting. Wah, saya lemu. Ayo, iki Pak Jogobaya iki enom lho, Ting. Kowe tanggal selawe dadi manten kok aja nganti gegudha lho. Nggih. Mboten. Aman Mbak Anting nggih. Kula anu wae, tiyange niku tetek kok ya. Wah. Mboten gampang tergoda. Wis tenane. Nggih, insyaallah. Insyaallah. Wonten pundi? Napa? Resepsinipun wonten pundi? Insyaallah ten Jogja. Oh, nggih. Angsale tiyang Jogja. Alhamdulillah. Bapak wonten pundi saniki? Pak Dalang? Bapak nggih ten omah. Oh. Mboten Iya, di ten. beto mau. Mboten. Nggih. Nggih niki sakit rindu sing Mboten pasaran. Sakit rindu tuh Sing- karyane almarhum Pak Mantos. Oh, iya. Nggih. Langsung saking Pak Sak kamat-kamat nggih. Pak Jogobaya Nyuwun mawon. ngapunten niki. Nggih, saking Pak Jayabaya. Napa? Oh iya, wah. Jogobaya. Nggih. Awas, Menika gonge nek kula papat riyin niki. keamanan ngoten Pak. Nggih, Nggih. Pak keamanan. Nggih. Langsung saking panjenengan mawon. Nggih. Sing Buka napa niki? buka lanang wedok. Saka Mbak Anting wae. Luwe becik. Nadane, Pak? Cici ciro cinema 446 jadi 456 semono. Sampun, Mas nuwun. Jayabaya. Iya. Jogobaya. Matur suwun, Suwun ngapunten. nggih, ngapunten. Nggih. Mas Karang Taruna salah satu. Mendhetke dompet kula, Mas. Waduh, Waduh. mau kalah karo Pak Lurah kok ya. Nggih. Ayo. Nggih, nderek Mang Ayu Bagyo. Nggih, Pak nggih. Nggih, merti dusun Terimanunggal. Mau disingkat napa monggo nek ya? Jamanku Jamanku. Jaten Manukan Jaten Kunden. dan mugi tansah ayem tentrem sedaya mawon rezeki lumintu saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin. Matur nuwun. Pak Lurah ya di asisten, Pak Jogobaya duwe Ya asisten. kula mboten iki nyuwun tulung estu nyuwun ngapunten nggih. Nah, menika kula mboten anu betul staf. Waduh, kok ra ono iki? Enak ora, Mas? Enggak apa-apa. Banting. Terima kasih Kula mboten sekali. benjang mboten saged sowan wonten resepsi menika Nggih. pinangka. Oh, Benjang uleh-uleh wonten kantor Kalurahan Sendang Sari oh, nggih. nggih. Ya lumayan dok sekilo ya 100 ya saniki. Ndok sekilo karo anu lengo. Ah, ngoten niku nggih 100 Bet, nggih. ternyata ada udang di balik batu oh, Ya ya. mbok menawi mboten dugi Nggih. serat sedahan
resepsi jenengan tak ya mangke. Nggih. Nanti saya akan meminta bimbingan jenengan Wah, juga. mboten. Dalam banyak hal. Mboten menika Pak Dalang menika mawon ingkang langkung senior. Bapakan ngoten niku jan nul kula. Nggih, matur nuwun nggih Pak. Nggih, matur nuwun. Terima Sukses kasih. kagem sedaya warga laras, para waranggana wiyaga Pak Geter matur nuwun. Amin, nggih matur nuwun nggih. Ya, Mbak Anting lenggah. Oh iya, terima kasih Pak Geter. Nggih, pamundutan werna-werna lagune pirang-pirang. Mongko iki sing diutamakan sing saka panitia dhisik, saka sapa? Iki saka panjenengane Pak Zaroni karo Pak Dukuh, Pak Franky ngersake fragmen ketoprak. Mongko wektune rada dawa toprak iki. Ya ora ketan singkat-singkat ora apa-apa, sing dikersake sapa? Mas Kiswan tak mungsuhke karo garwane. Iya. Mongko sing dikersake Roro Jonggrang. Roro Jonggrang ki diuyak karo Bandung Bondowoso ora gelem. Nek nang omah sek ya sekata rukun ning nek nang kene tok-toke dadi musuh, tok-toke ora gelem. Ya, ayo Mas Kiswan dadi Bandung terus Mbak Ayu Roro Jonggrang. Embane tak dapuk Mbak Cimut. Nah. Ayo Mas Kiswan karo Mbak Ayu. Duduk, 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 duduk. Pripun iki, Pak? Dung deng deng tak genah. Omong-omongan sikin. Ha iya ki ngene Mas Kiswan. Pripun? Ki sak aku karo sampean ya padha-padha ling lawi Pak Zaroni karo kampung kene. Nggih. Pak Zaroni ngersake fragmen. Sing dikersake sampean karo garwane sampean. Ning aja semlang iki Pak Zaroni ya nyawer, ora tak tambahi, ora tak kurangi pokoke. Sing perlu niku saya tak genake iki. Ning gandeng sing jenenge wong lanang kuwi kudu ngayahi wong wedok to? Kuwi rak jaman biyen. Lho, nang di papan ya ngono kuwi. Ora, sakniki peraturane sanyar. Ha mula iki saweran tak paslahke garwane apa piye? Yo, wala yo nyambut gawe barang yo didem bareng lek alah. Wah iya. Masa bojo yo bojo nang omah nang kene golek sandang pangan bareng. Oh iya. Setate tak nehke sampean tekan omah nehke garwane to. Ah, ngono. Ora mesti. Wes. Apa ngono to? Kowe wong wedok ora anu. Lah piye to? Nyuwun Pak Lurah ae lho. Nyuwun Pak Iki Lurah. wae. Iki mengkono apik mesti Pak Lurah nambahi aja tenang, sing Kok tenang. iki Aja tenang. Aja semelang kok aja tenang. Ayo Cimut dadi emban pokoke. bocah kok bakoh tenan. Oh lah bae. Sithik-sithik. Kowe suwe-suwe kleru lho sok. Cimut tok arani bojomu lho suwe-suwe. Makan ki piye? Ha padha ae. Ya beda saiki. Bojoku langsing e. Waduh. Ya iya. Iya toh Mas. Jos. Treadmill berguna berarti ya. Saya kepenak nek nyambut gawe kepenak saiki. Maksudnya? Maksudnya tak gue mlaku-mlaku tak gue nyanyi iki kepenak Luwih lho. enteng ngono ya Mas ya. Berarti aku nek njaluk gendong ngono iso. Ya urung kuat. Aku urung kuat. Ya ning ngene lho Mas Kiswan. Pripun Pak Geter? Bandung Bondowoso karo Roro Jonggrang iki critane Ijih. Bandung kuwi gandrung kayun karo Roro Jonggrang. Ning Roro Jonggrang ora gelem. Ora gelem. Perkara nang omah ki mbuh rukun mbuh ora ning kene pokoke musuhan. Dasare seminggu luwih ora awor kula ya. Lah ya nek nyambut gawe terus Kak ya. Yo nyambut gawe nyelak sedih. Cimuk milih dadi kemban apa dadi asu belan minyang? Waduh, Den iki napa niku? Napa niku? Ana mu. Heeh. Apa asu? Apa? Engko belang menyunyang tak gonang kanutan di Mbah Temu. Apa lho iki? Sampai. Aku dadi embane iki Mbak Ayu wae. Aku melu bendaraku wae. Oh iya. Ya, ayo diwiwiti ya. Engko nek pas adegan gandrung, gandeng sing dabukan wedok ki bojomu rasa wige-wige ndemok ya ndemok tenan. Ane Bandung ki satriya lho Pak, ora grasak lho iki. Oh iya ya. Bandunge alus. Bandung e. Ya diwiwiti ya. Tuduk, tuduk, tuduk. Adegan jungkrise omongan sik karo mbane.
Apik tenan iki Mbane. Wis kaya lek ngatini iki Mbane. Jan benderaku ki jan cuantik e, Po. Aku wis ora duwe nafsu apa-apa, Biyo. Kok kaya ngono to? Wis ora duwe semangat aku, Biyo. Lho ayune kaya ngene iki kok jan miduk-miduk alayun. Tak sapa to sesuk iki? Arek ngersake napa benderaku? Kumu sik nomo kumu. Kumu ngapa? Raup. Ki arek pengen apa? Ngersake napa? Monggo lenggah iki, Pak. Yang lho iki. Kene Ngene lho, Biyo. Lenggah kene. Aku ngrasake sedih. Aku wis ora duwe bapak. Wis ora duwe. Bandung teko, tuduk. Sapa-sapa ngono lho, Biyo. Negarane Jonggrang ngendi, Pak? Hah? Wonosegoro. Biyo. Sakwis aku bedah kraton Wonomarta. Hah? Kok ngomong Wonosegoro. Iki ana Wanodya. Sulistya ing Marna sapa kowe? iki sapa to, Biyo? Aku ya ora ngerti kok ana rupa kok kaya Kowe minggat sik. Ah butuh lho kowe aku. Oh iki benderaku, aja main-main ya. Ana perlu apa? Wajibe wong bedah negara iki kudu boyong putri. Kowe ndek apa? Piye? Dikempo wae kowe. Kok kowe duwe apa? Aku ya duwe kasekta, aku ya duwe negara. Sumingkir sik. Ana perlu apa tekan Sumingkir. kene? Ana perlu apa tekan kene? Aku arep tepung karo Wanodya sing ayu ki sapa? Ngaliya sik, ngaliya. Den Ayu kersa mboten. Mboten sah. Raine kaya ngono kuwi. Mengko sikek, Biyo. Cahayu. Sapa sliramu? Aku Rara Jonggrang. Rara Jenggrang. Heeh. Iya. Ngapa? Gandeng negara Wonosegoro wis tak bedah. Kamangka jenenge wong bedah negara ki kudu iso mboyong putri. Sik to, nek kaget engko sikik to. Ngedek wae lah. Kamangka sing nang kene saiki kowe, kakangmu wis sirna Margalayu merga kasektene Bandung Bondowoso. Oh, dadi kowe sing jenenge Bandung. Iya. Kowe kok kuwane tenang naweteni kakangku. Mateni Rama. Tapuk tenan. Hah? Glundungke panggung. Kok dadi wong kok dadi jate kaya ngono ki? Ki karepmu kepiye? Sik to, Terus, sik to. terus. Sik rono sikik. Ana tekan kidul. Jonggrang. Rono ta? Saiki wis wektune kowe tak pek bojo, gelem ya? Hah? Dipek bojo ro Iya. kowe? Ora sudi. Apa? Dipek bojo ro kowe? Ora sudi. Dulu tak tukang. Pokoke benderaku. Aja Sepit. gelem karo kuwi. Semangkean temen ngepek bojo aku. Lho sik apa sak tak andel kakangmu wis mati marang dening aku? Kowe gelem ya tak pek bojo ya? Mah, enggak. Ora sudi aku dadi bojomu. Ayo. Gelem ya? Ayu ning wanita. Gelem ya Cahayu? Wis to yo. Jeneng wati ayane rupa. Sun kapan gon kukrah
Iki kesripet-sripet kabel. Kuwi ku lho ngebak-baki kuwi lho. Mula iso nek nyrimpet iki tok cukur. Apa kuwi sik nyrimpeti? Kabel iki Kabel, ya, wis. diketok. Kabel ora dicukur. Kowe wis tak beloke lho, Mu. Emban. Kabel kok dicukur ki apa ya? Amulat. Mengko sik kek ngurus sing dicukur iki mau lho. Aku ra ya kesripet kabel to. Iya. Lah kok nganti dicukur ki sing dicukur apa nih? Kabele. Oh kabel iki. Mula kabel ki sesuk meneh aja dadi siji ngene iki, nek dadi siji iki bundet. Ha iya contone. Ya. Cipuk rene. Terus pundi? Bendaramu rayunen ya supaya gelem dadi garwane Bandung Bondowoso. Ana aku ya emah. Kowe iki ra saleman kowe iki ming bane kok kemetak tenan to. Ki lu tandang, Tak gen. Bang, iki mbok ya nek dadi wong wedok iki mbok ya sing prasaja. Lah sik lemah gemulai Wong ayu ngerti alus niku ngerti nggih. kilindane kok ya mah mbok nyonyoh-nyonyohke. Lah nggih pun biasa. Lah ya kudune ki endah. Amulat sira Mas. Tan kuat rasane ati Satria ora lah kok sik joget iki malah kowe iki ngopo e? Jane ki sing Ora sik asline iki piye iki? Lah soalnya Bandung ki ora agresif kok Yohan. Lho Bandung ki satriya kudu jaga image. Yo Udah pra ono imit barang. Agepe aku grasak. Ora. Yo rada sithik ngono ben rada. Oh ya. Ya. Jadi carane grasakno ya. Ki Bandung model anyar. Doni Mas, aduh gelem ya. Cahayu. Kowe iki kowe nganyo to mu ngono. Masa musuh mlebu kotak ngono. Aja disia-sia ta. Lah yo kena disia-sia ngrisui. Lah iki kan benderaku. Lah iya. ngrusuhi apa ngrisui? Ya seloro ngisruwi ro ngrisui. Wah, kalungmu mu. Masya Allah. Oke, kalung sak benang dienggo sesuk melu aku. Oh ya. Golek ril sepur. Yo ra iso. Bandule iki kurang gede lho Kurang ya. gede to, iya, Heeh, sesuk Borayu. golekno kae lho klinting sapi ya lho. Klinis sapi kalunge nganggo ril sepur. Oh ngono. Gedhe cengelmu. Aduh lu tangdung. Aduh. Nimas aduh yayi. Aja ngenangi ngendi-ngendi. Sadirana. Ora wangun deh. Dene jogetmu ya apik. Apa tak tukoni nggo iki? Iso aku tukoni. Mbok pikir aku wanita murahan Wih. ngono apa Mi? Anggepe jaman saiki ora ono duit. Kacau wong lanang. Meng mbok wae pira iki? Ya iki 1 2 3 4 5 iki ping 10. Ya lumayan iso ping 10. Mampu apa piye? Ya ora ya seminggu pisan. Aja ndemek-ndemek aku. Aku karo ngeling-eling cakepane lali aku. Kene Ndorayu. Aja Gelem ya? ndemek. Ora mek-mekan ngono kuwi to. Sadirana. Aus sing tenan aku.
Apa ya tok jodoke kaya iki to, Pak? Ayo nang kene tok-tok ra gelem ku perkara nang omah terus balas dendam ra Lah apa-apa. apa piye? Apa jonggrange iki apa piye? Ya ora kok ya lintangi lho. Wah, apik tenan. Lintang ki isih cilik. Cilik di bawah umur. Isih Iki cilik. Kaya biyen. Saiki 10 tahun ya, Lek. Hah, arep kaya mbiyen meneh. Ora. kuwi. Ayo, ya Kang ya. Sip tenan. Seneng. Aku saplek itu lintang kowe kok. Ngapa? Ora aku ngapa? Sip. Aku tep pra trimo aku Nderayu. Jograng, gelem ya? Emah, ora wegah aku. Nadyan sak kedep netra Tolong ngono aku tapi. gelem ya, Mbak? Gusaan kuwi lho. Kinarya usada branti Landung, Landung. Omset. Ndara ayo apa sampean ki yo seneng karo rupane kaya ngono kuwi. Sutik aku seneng karo wong kaya ngono kuwi. kowe iso ngrayu bendaramu ora? Delok entok. Mripat kok sak jengkol-jengkol ngono kuwi gak kepiye. Ora nek mripat sak jengkol ki terus irunge sak pira mbok sing apik nek ngendika Lah ya kuwi lho deloken lho kaya bagus banget. Wis to. Sen kaya upama kowe ra seneng karo aku sesuk nek pas ngladeni aku tutupan ora iku nggo kresek. Ya, gelem ya, Kang? Mah wegah aku, Dong. Klapa Jograng. Apa? Wong sabar iku ana watese. Kowe gelem tak pek bojo apa ora? Piye yo piye? Awak dhewe mung gari wong loro lho yo. malah krentekmu atimu. Wene ana syarat Nderayu. Wene Piye syarat. carane yo? Iki wene ana syarat. Jaluk apa sih kira-kira iso. Bandung, Piye? aku bakal gelem Ayo. dadi bojomu ning Ah. ana syarate. Syarate apa? Nadyan tumuruning Surya, tumuruning rembulan. Heeh ning Satirana. Kejaba kowe aja nganti njaluk sandang karo pangan. Lho, Yakin. Apa penjalukmu? Tak turuti. Bandung aku njaluk candi cacahe 1000. Candi Cacah Sewu. Heeh. Mewujud candi. Aku tak wehi wektu pirang taun, pirang dina Sewengi kudu dadi Bandung. mikir. Mikira to. Sewengi dadi candi 1000. Biar pacar kowe tresno karo aku kudune kowe kudu bisa mujudke. Sumikir, tak gawe aku. Ngalih. Piye? Piye carane piye? Setane sapa setan? Kok Iki. Hah? Sing sero, sing sero. Sikut kang melu dadi setan-setan. Nih, Dhewe. Muk. Kowe dadi jin gendi. Kowe dadi Lah setanku. wis Ora iso. casting Kowe kuwi golek dadi kanca dhewe. emban castingku ki. Kata Ora dadi kerja sama kaya kowe ngrusuhi wae lho. Piye yo piye? Sesuk nek arep wayahe rampungan. Nah, kae Apa obor-obori. Nggon pojokan wetan kono kae wetan Awak Prambanan. dhewe kudu entuk-entuk ben iki suasanane iki ben ketok kaya amarah esuk kae yo. Iya. Kudu kaya banyak nek suara. esuk-esuk kae. Ono Ono manuk. lesung. Ben jagone padha tandur ta. Lah iya. Ayo golek lesung. Golek lesung. Ayo
Masya Ayo, Allah. ayo, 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 saya. Masya Allah. Loh. Tok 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 tok. Piye Bandung? Wis kaleksanan Sewengi Candi wis, Cacah Sewu wis kaleksanan tak gawe. Oh, sing Wow. rupane abang-abang iki Abang, heeh. Abang-abang itu yo candi. Oh, sing abang-abang iki candi. Candi. Oh, lah sing ireng-ireng iki? Yo candi. Kuwi watu sing urung tak gawe candi. Berarti urung dadi. Ya ana sing dadi ana sing urung. Turah, Turah. turah. Jajal 1430 iki tak gawe. Sopo diitung Dorayu? Diitung, jajal hitungan Yung Biung. diitung. Swidak rolas. Kengko Pak Lurah 100, Kang Jaroni 50, Pos 100, Pak Dukus 100. Dorayu. Lala, kok kayaknya kurang siji? Apa? Piye? Kurang siji. Kurang siji. Candine kurang siji. Kurang siji. Ora Bandung. iso, diitung meneh, dilekke mripate. Jajal hitung sing tenanan to, Yung. Tak hitung nggo kalkulat. Jaman biyen ki ra ono kalkulator. Kalkulator pekok. Ndul ndul. Sik pojokan kae urung dadi kae. Bandung kowe arek ngapusi. Hah? Urung dadi. Urung dadi kae lho pencane akeh banget kae. Hah? Kae sik pencane kae urung dadi kae. Oh, pencone. Heeh. Kiwa apa tengen pencone? Lah yo kae sik ana pencane. Ora. Alame kurang Bendera, siji lho, Jonggrang. Ora iso Bandung, syaratnya kudu 1000. Ateges kurang siji. Ora iso, ateges gagal. Kowe ora iso ngebek bojo aku, Bandung. Genepe kowe. Tok tok. Wis, nggih wis. Pun. Sing penting oh ya, wis rampung. Nek iki saka Pak Yaroni. Pak Yaroni. Dibagi loro. Pak Gandeng Lurah, saka Pak mboten. Cimut Raono iki ya nek Cimut iki. Ah, Pak Lurah. Wis dadi patung, mek dadi patung aku penting golek duit. Iki Cimut sing nomboki aku dhewe. Cimut. Oh. Nuwun, Pak. Cimut nyak kowe 50. Wis dadi patung iki wis. Ora bentole ben dadi patung terus Oh, iya. dadi jalur ditku engko. Heeh. Wis. Kan. Dicairke sik, dicairke sik. Ora wis to meneng to kowe. Aku 100 lumayan iso nggih. Matur nuwun nggih. Pak Yaroni saka Pak Yaroni. Pak Yaroni terima kasih. Waduh. Pak Dukuh Jaten urung nih ora apa-apa. Iki mau paling Pak Yaroni karo Pak Dukuh urunan. Nyuwun sewu. Menika kagungane bendara kula dereng. Iki ki coprae wis rampung mu ora ana bendara ora ana Lah sapa-sapa. urusan kok ngene kudu rampung. Aku mau sing dadi Roro Jonggrang urung lho. Elek nek dadi Roro Jonggrang elek. Kurang. 50. Lah kok ming 50 ki piye? Lumayan becak mumpluk kowe. Lah aku wis kepringet lho. Alah wong biasane kepringet ra kaya apa-apa gelem kok. Ya tambahi. Wis. Ki 100 kowe 100, kowe cimuk 50. Engko dibagi karo Saras wis-aweke. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.